Ya urung kalang. Hei. Hei, hot. Hot ya. Yo. Ana pawongan nyampluk marang soe. Gatotkaca dilakon. Prabu Nilatasaka. Karepmu ya apa? Apa perkaramu karo aku? Aku bakal njaluk kayu Jatiwulung. Wah, ora bisa. Kayu Jatiwulung wis dadi panguwasane Nilatasaka. Kowe kelakon njaluk kayu Jatiwulung. Yen wis tugel guluku, maraja badak. Ilang nyawamu parat. Koreng toto Mara sawang aku Triwikrama wujud wae. Gatotkaca Mara sawang ini. Aku yen sujud kaya mangkene ora wegah tanding karo bathengmu. Aku enggak gelak jagat ora keleleken. Kados pundi penemban Prabu Nilatasaka Triwikrama. Inggih Raden, menawi Paduka Lena malah sekrandayane kapitunan Paduka Raden. Namung sampun ngantos kuwatos
kula anggadhahi senjata menika tumbak Kiai Pencok Sari. Pencok Sari nggih. Monggo keparengga dipun telorongaken dhateng Nila Tresnawa. Mesti pejah kemawon. Ing kene marganing patimu kowe. Andene yen kowe kasekten sih sore sareng yaene mati kowe. Ayo. Marganing patimu. Mangkir miyin menemban kados pundi? Kacariyos menika ingkang putra, namung kenging menapa paduka kok mentala mejahi. Ah, menika Prabu Nila Teksaka menika namung anak angkat kula. Oh, anak angkat nggih. Anak angkat kok ngeyel pateni niku. Oh, ngaten nggih. Anak angkat kok nambahi pikiran kula pejahi. Oh, ngaten. Menika sampun dados adeg-adeg kula. Oh, inggih inggih. Prabu Nila Teksaka menika anakipun Prabu Lembu Culung. Menika rajane Ngama. Prabu Lembu Culung pejah, Nila Teksaka kula gula wentah ing pengajak sampun ngantos tetiru dhateng tiyang sepuhipun. Namung nyatanipun getihipun langkung kiyat Prabu Lembu Culung piyambakipun wanuh wanyidra ewang Bathari Sri. Menika sampun pejah, tegesipun sampun nyuda ama ingkang damel risak tetanemanipun para among tani, tuwin sampun nyuda dhateng tiyang-tiyang ingkang remen colong jupuk kayu wonten ing madyaning wana. Inggih menemban. Ingkang remen mendheti kayu negori kayu menika nggih dalanipun menika. Namung nyatanipun bareng ana banjir bandang mingkem 1000 basa kaya-kaya ora tanggung jawab. Namung sakmenika sampun pejah. Gembongipun sampun pejah. Iya. Monggo kayu Jatiwulung keparengga dipun asta dhateng Garing Amarta. Monggo paduka menemban kula suwun ngestreni para pepundhen pendha bangun pura kencana. Monggo kula dherekaken Raden.